pingin ngono rasane ndelokno arek-arek Cina, arek-arek Tionghoa sing nongkrong bareng karo arek Jawa, arek-arek lokal ngono. Mbok Jawa, mbok arek Madura, mbok arek Sunda, mbok arek Padang, Palembang, Batak, Papua. Aku jarang ngono ndelokno arek-arek Tionghoa atau boleh dikatakan yo amit ngomong wong Cina lah bisa. Jarang ngono arek-arek Cina sing nongkrong kaya blakrak nang warung ngono ku. Rata-rata nang ya anggap ae pada umumnya nang daerah Pulau Jawa lah. Boleh nang daerah Medan mungkin akeh. Sing nongkrong bareng karo arek-arek nang warung kopi, nang alun-alun, nang sawah ngono. Rata-rata mereka ku sing tak delok aku ku entah takut, entah iku memang gengsi, apa ngerasa gak selevel apa ngono. Jarang ngono rata-rata lek Cina ku lek gak bos yo anak bos ngono. Lek gak anak bos yo ana pun wong Cina melarat yo meneng nang jero omah ngono. Rata-rata sih Cina-Cina arek-arek nom-noman iku cuma nang perumahan ngono. Jarang ketok nang kampungan jarang. Dudu perkara beda agama atau apa. Mungkin yo faktornya banyak sih. Sing gare arek-arek Cina wis apa ya istilahne gak nyerawung mbek arek-arek lokal ngono. Sebenarnya ya apa ya aku pingin ngono lho nongkrong bareng omong-omongan yo wong-wong Cina ngono ku ya ngomong ya pada apa sing dibahas iku untuk tentang status sosial ngono iku. Mending koyo arek-arek Arab pisan yo. Ono kan nang daerah Jember, Bondowoso sing kumpulan arek-arek Arab yo gak tau ketok kumpul mbek wong-wong Jawa, mbek wong Madura, mbek wong lokal lah. Pingin aku delok nang koyo ngono iku. Apa kira-kira mereka aku jijik nang ati yo. Ya misalkan ono artis atau TikToker sing kaya Stanley Howe terus kaya sapa ku sing mlebu Islam ku sapa jenenge? Ya ono lah iku sapa lali aku. Iku ya blakrak pisan. Cuma nang konten tok, jarang ono sing langsung lungguh bareng ngono lho. Yuk lek pancen ono arek Tionghoa atau arek-arek Cina sing pengin nongkrong, ayo sapa balesen videone aku atau sekalian langsung nongkrong bareng guys. Mbok bahas bisnis, mbok bahas tentang kehidupan. Pengin ngono aku lho. Akrab kabeh sak Indonesia ngono. Ojo cuma wong lokal tok sing lungguh nang pinggiran. Ya wis.